Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Aduh. Ter padha irenge dicat pote apik birune. Kadung sir padha senenge dadak wetone ketemu slawe. Kasih. Duh, bunuh diri rasanya aku. Cinta wis kadung seko nyongkot. Aduh, kok becak buntut arek. Karena tadi asemat mulat mulet jengke kumat. Aduh, ketatap kendang wis bisa naik wis cukup. Ada. Tibake aja aku timbang Pak Lurah. Aku jengat-jengit ngene kalau mbek mlaku-mlaku ditabui. Tumon Pak Lurah mlaku ditabui. Tabuhan apa ya? Tabuh ganden cek kabeh. Tutu cek benjol. Yes. Ini tok 40.000. Aku gak sedih. Prengti tompok-tompok ana bombong isi marang cilik diempok-empok bareng gede maju perang nang Betawi dorong aman wis Bali jojok Kediri gawa rangsel isine utri telo dibuntel godhong kloso diecer-ecer masih oleh rondo pokoke tok cer dong namung semanten hitungan kula sayang boten borongkan rasa. Ngene iki kepethuk sinyo tandes ini bunga ati kok. Ken yo ono tandes ono sinyone lek gak mburine kecamatan iki. Tapi sak ben kepethuk lho mesti mabuk ae. Mesti gloyor-gloyor ae. Iku lho yo apa kok gak paru-paru gak gosong lah ngono. Wong barang panas kok diombe terus iki lho. Oh iku rupane. Oh, numplekno dawet rupane. Lho. War, kone hak iku lha apa sih? Nabu kempul iki. Kono kempule kok hak huk ae. Ngene iki ya mendem ngono lho. Lho, mendem. Iya. Mendem apa ya? Mendem gadung lho. Ngomong ngamuk. Lho kenapa mangan gadung iki? Ngombe. Oh ngombe. Iya. Entek pirang gelas iki? Iki Mang. Iya. Wis gak karo-karuan. Ngombe karo kan. Ngombe apa? Ya kuntul nek gak ono kuntul ya blekok. Kono apa mau gak ono blekok ngono? Ya manuk cipret ya kan. Kono kok buajet ngombe kok sakanane. Oh. Kon gelem tak biri. Omonganmu titik tapi sengake nemen kon iki. Lah bener ta aku ngurmati kanca. Apa lo aku kon biri. Tak tukono bir lho, tak tukono Oh bir. iya gelem lo. Tapi lek bir dhuwit gak nutut. Apa mau toak ya? Mbok nek ngono. Toake lawang. Iya gelem ae nang nyapluk dengkulmu ngono. Lho kon niku toak endi? Tawak menawa. Menawa. Enak dhisik kuntul campur bir karo campur toak. Sing enak dicampur uli. Kok pliket kabeh lah. Oh, enak durung ngombe ge ngeraupi kon. Lho. Kon niku kon gloyer-gloyer mangki mabuk ta? Lho, ya apa kon niku? Mabuk ya? Iya. Rasaku kaliren. Wadah. Anu wis ngene ae, lek pancene pernah ahli ngombe. Ngombe kira-kira pernah sedina entek sak bonjor? Kurang yo. Kurang. Kira-kira sak guci?
Iku nek melekan biasa iku sing mesti ngono ya aku iki ya Iya. sedina. Iya. Iku ngentekno sak jerigen aku iki. Oh, jerigen ya? Iya. Rodrum iku sih kan. Oh, drum tangki yo. Iya. Iku diombe tak didol maneh iku. Ngombe sakmono ya kebacut. Wis biasa lho. Ojo terus-terusno, aku ya gak apa-apa. Emanen awakmu delok entah awakmu koyo ngene iki. Lho iki gak lemu lho. Ngene iki lemu. Iya lek gawe kaca Sri Kanto. Ketoke lemu. Cilik dadi gedhe. Aku iki nang kriyan. Iya. Bareng ngono digonceng kancaku numpak sepeda. Iya. Sepeda motor iki lho. Jare tau rutuh perkara katut angin ya. Lah iya ya iku ono bis. Simpangan bare bis. Bis muda jurusan Surabaya Tulungagung. Iya. Simpangan dadak aku rutuh ijen. Ya ketipisen awak niku. Antaran yo. Wis ngene ya aku madhe oleh rezeki ayo nanggonku tak hormati ya. Ngono. Iya kono mang aku bojoku wis tak kon Dik masao ya. Iya. Engko sak war tak jak rene tak jak Ngombe. mampir ngombe. Iya iya. Wis ngene ae enake ngombe apa enake. Sing enak wis terserah lah lo. Wis urusanmu. Saonoke ya. Embo nek tamu. Ono nok banyu aki karene aku buka kios ini. Sampai liru buake. Sampai Apa, liru banyu buake. Iya, karene kios bensin lak dodol bensin nah, Iya. gantek kari papat iki wis entekno wis gak apa-apa ya. Ditenono ae nek aku gak mendem tapi ngiler. Ya iku kumat aku ayan-ayanku. Gak ono. Wis tak peseno towak teko Gantang. Tambule we. Ya wis ono. Iku engko omah ono. Engko pitik cilik enak dapane. Iku sing enak dicaki. Anek wis cemet. Anek wis cemet lho. Iya. Iku nang terus diceri jeruk pecel. Lah apa pitik cilik dicaki? Enak diteplokno ngono. Wis kadung tak tukokno ya. Iya. Bojoku mang tuku pitik talkun. Ya. Ya, Bang. Pitik talkun. Aku mekas aku. Mekas apane? Njaluk jalune lho. Lagi apa jalu iku? Ya mulih enak mendem gen jalu anakku ayo kene. Lho gak enak ndi pitik talkun karo pitik Jawa karo pitik oren. Sing enak iku sing gurih, sing nikmat ngono. Iya. Kadal ayo. Lah boleh nambani gatelmu iku. Wah. Wis ta lo, ojo katik ditari. Aku mrono tokno sama tokno. Tokno lah tak usek-useke ngono lho. Ya wis kok gampang. Lek engko iwak pitik ku digoreng garing ya. Iya iya. Engko ana campurane. Ya Engko mbok. timun ya. Ngono. Timun ya bengkuang ya. Iya. Arep ngopo? Timun bengkuang arep. Lah arep doyan aku. Kacang. Lah nek gak ono kacang iku doran ya kenek lho. Aku Ojo ditari kok. wis tak toto nduk omah. Embuh nek ngono. Bonjur tak deleh. Nah, Gelas tak deleh, siwur tak deleh. Iya. Bonjor gawe dawa biasa gawe toa. Terus siwur gawe, Gawe nyedo. terus gelas. Gelas gawe ngombe toa. Gampang, golek wis kloso dibeber. Mayit diduk. Oh, apa? Tambul mayit iku. Oh, Kok lah apa kan nek beber kloso iku? aku ngomong balik gak karo-karuan lah ya apa musuh wong mabuk ngene. Halo, Bung. Halo. Waduh. Wah, bagaimana kepriye? Kon ngomong aku kok blang. Kayak saparun iki. Kon kok blang telon sih omonganmu. Ya apa lo, kon niku sing ngajekno omah apa? Lah bendina nang omah aku. Aku kepingin roh omahmu ambek omahmu nawar. Waduh sapare. Wis aku nanggonmu lo, lak simo iki ta. Isi mo. Mlebu omahmu masalah omahmu cik cekline. Oh, dibangun sing bangun tapi Iya. moro tuwa dudu aku. Tak delok nok pedayoan iki ana raket, ana bal voli. Lah anakku iku apa? Krisi. Sapa sing olahraga? Kristian ning sih. Oh iya, supaya sehat awake. Dadi tak banterno cek umum. Tak kepethuk kon lo. Terus apa? Wis aku ngoncok balik, Oh, namanya menawar. Iya. Omongan menawar saiki wis Oh, dibangun. temenan. Biyen kok gede gedhong ngono ya. Iya. Saiki di mistik hari cilik. Di mistik ngeselang-ngeselang. Sakjane kon mantak simpang-simpangi kok jek kepethuk. Wis aku mlebu omamu beleng. Iya. Tak delok masalah nek pedayoan iku. Lu sembarang. Ya ana teken bathok. Kaya apa kok? Lho lah gawe ngemis ambek maratuamu iku.
Marung balik nang nggon maneh lho. Sore ta? Iya, wong kepengin kepethuk, gak kepethuk maneh. Oh, durung teko. Rekaman dhisik awakmu gak katut lho. Ketinggalan. Dadak. Tak delok nok kamarmu iku kain apa sing pating cerentel iku. Lu anyane jahit bojoku. Oh, Iya, jahit bojoku. komersil ya. Komersil. Ayo gawe sampingan. Iya, iya. Jahit. Wis gak kepethuk kon. Tak jogok sitok kainmu. Gak apa-apa. Kon kok udun jere. Lah apa iku nek wong kok jopuk boleh torok lah wong wedok. Lho, tak gawe contoh aku cek Wong iku seneng pangane sapari. Gak apa-apa le, gak apa-apa ya, Nduk. Wis. Mari ngono balik mana Munawar. Saking ana perlune. Waduh, dadi ngalor Ya mlebu centongamu iki ora kowe. Iya. Wah, lah gombal apa sing gak ana. Ana sing biru, ana sing kuning. Iya. Ya sing setengah putih, setengah coklat. Ya iku lah dinembel seweke makmu arep. Makanya aku. Mari ngono aku waduh gak enak atiku. Iya. Kepengin kepethuk Munawar kartol cik iku balik anggonmu Kon maneh. mesti balik maneh kon. Iya. Nek durung disuguhi mesti balik kon. Aku iki gak milih sugane lho. Milih kepethuk aku ta. Iya. Aku durung teko. Longgo kursimu pelituran mengkilap ngono ya. Oh, tas tuku yo. Iya, terus ana bupet main-main. Iya. Tak buka sorokane. Ono apa? Apa? Rokok apa sing gak ono? Lho ya apa? Iku rokok uncalan teko terop iki. Gak ngono tak dhisik lho. Sapari lho tangane kok nyelidis ngono. Wis tak kan kaya omaku dhewe. Oh, Wah. iya, ngomong kanca. Kanca. Iya, mari ngono pamitan terakhir aku. Langsung jojok omahe Munawar maneh. Gak kepethuk kon nek kepethuk Munawar. Kon kok gak mulih-mulih sih, War? Nah, lah terus kepethuk. Nang nggonmu war tak delok ana kerangkeng cilik ngene. Tak buka masalah. Tegesan apa sing gak. Ya iku ah. Iya. Aku mosok tegesan e. Lah apa? Wong susure mbok. Perlu rek, metu ngoni kan. Ono apa sih, ono apa? Gak sapari durung tau kadasen iku apa. Jange tak jak tanggapan. Loh, tanggapan apa? Ben ya? Lho, aku lak oleh iki ta bon-bonan. Arek iki lek saiki dadi sorot iki lho. Sorot ya. Siku lho sing didelok bengi ndek pelawak. Grup. Oh. Grup apa? Grup apa? Grup ya. Bayuk. Grup apa? Grup trio lah awak ya kon aku Munawar. Oh saunggaling iki. Ngono kok saunggal nek Wah, iki lek dibutuhno wong Jawa Tengah rek. Oh, terus karepe ya apa? Lah iki ceritane kudu gawe ekstra ketoprak. Oh, njaluk adegan ketoprak Iya. Ratu Patih Tamtomo. Ah, ah. Tanggal piro ri? Tanggal Ya semene isuk. Mben kon gelem Lah, saiki- lakoni. Njaluk saunggaling grup ya kan. Iya sembarang ta. Nanti Diburui Prauto. Yo temen. wis Oh, iya. meneh nang tanggapane Sapari ben nang Munawar ben melokku. Iya. Telung dino maneh. Ya, Nanti. Ngono, nanti. nyunat. Ayo saiki latihan. Rek. Tanggapan Tanjung. Latihan. Apa? Saiki Latihan. pamane aku dadi apa? Oh dari Patih. Patih. Terus kono. Iki Mana? dadekno apa iki? Magang-magang. Iya. Magang bapakne Waltam. Dadekno magang. Iya. Lah, sapari aku tadi dadi ratu. Ratu. Ya saiki kene arek kene ya. Wis iki kursi ya. Kursine pamane. Nah, Iki metune Patih apa? Lho ya nggawa watang. Wah, kartole. Patih ya tabuhan iki lho. Anu apa? Gonjing. Gonjing. Apa ginonjing apa gonjing? Gunjing. Gonjing sih. Gonjing. Iya. Gonjing. Sik yo. Nanoni nen ane na ngunu-ngunu entek. Iya. Glak entek glak glak. Masa tabuhan batin klodak rek. Lho. Tak pikir-pikir tabuhanmu mang kaya tabuhan Madiunan ngono. Sik nyacak iki tabuhan Iya. biasa iki. Iya, tabuhan biasa. Iya, gonjing. Iya. Iya, ayo. Ayo Cak, sik coba. Sik miro. Iya. Nanoni ne nane na. No iya. Iya, iya. iya. Ayo. Coba. Gonjing iya, gonjing. Coba, ya. Heeh. Nanoni ne nane. Sing enak lho. Mulai yo, metu yo. Mulai. Dia enak Ngene ari. Iya. Iki terus longgo mari iki ya. Oh iya, mari ki longgo. Hei. Ut. Ayam malas. Umet. Wis aku lungguh ya. Ayo,
jero. Saku kene saiki anu magange. Makange metu. Ya tabone iku mana ya? Tabone iku mana ya? Oh, tabane gendinge ya iku mang. Iya pancet iya terus Oh, iya. iya. Iya, ayo. Ayo ayo. Ya, pancet. Ya. Nah, tabane pancet mah lho, iki katole mah lho. Dadi gak dirobah. Gak ya pancet Ngapalno ya. Ya. Awas kira lah. Cocok kari. Cocok. War, kono ojo lungguh ngarepe kursi, mburine kursi. Kartolo, lho lho. Waduh Kartolo, lah kon iki lungguhmu kok nek mburine kursi ya. Kono gak tau melok ketoprak kok apa? Wadah. Dindio pate mburine kursi. Ono ngarepe kursi. Mburine kok Lho, mburine kan kurang percaya delok. Ratune. mburine. Mburine kursi kok niku ngotot ae. Ayo mburine. ayo ratune. Tabane ngono mana ayo ratune. Pate. Loh, nanti arek-arek iki marek. Lho kene ri, mburine kursi ri. Loh, Ana mburine kursi. lho ala lo, kon lapo lo gemburine kursi lo. Lho, kang mburine kursi. Lho, no. Kok ngarepe kene tumon sih kon dikono ratu ndangu patene terus mulet ngene lho. Lah ya ri, iki pancene Kartolo keminter pancene. Oh, nduk ngarepe ta. Ngarep. Kemeru. Aku karo ra. Kaya aku nek ngarep. Kene ah, kene. Sepono kene. Iya, dangun. Nah, ayo kon. Aku dhisik dangun ya. Iya tak dangu kon. Iya. Popo pate, Wonten dawuh. popo pate, Wonten dawuh. popo pate, Wonten dawuh. popo pate, popo pate, popo pate. Rusak. Ajur. Remok. Iki lho apa pate iki lho. Iya, popo pate. Guling. Taruk. Kok ana sing golek ana sing taruk ya. Gendere guling. Iya. Aruh kon taruk-taruk. Apa? Ya gambange truk. Kon niku. Wis war, Ayo, matur sik war. matur kon menyanyi. Aku kok cek niru. Nembang. Gak kon dangu dhisik ah. Dangun. Popo pate. Nuwun inggih. Apa becik sawanira Bapak Pati? Becik sakniki tinimbang jaman Jepang. Wis ana jaman Jepang tak tetek untu. Lah karep ya apa? Oh ngaturno slamet. Iya. Kanthi selamat Gusti. Oh iya, sik kan kono. Kon Pati, inggih. apa padha becik sawanira? Ya napa? Oh, kupinge buntu. Ratune pelo. Bapak Pati, Inggih. apa padha slamet sawanira? Nah, nek tinimbang kula nggih gedhe slamet. Slamet endi? Slamete Pak Kasdran. Nah, kon niku. Ngablak wis. Aku ri. Kok jange ditiru. Bapak Pati, apa padha becik sawanira? Kula lolo linggis Gusti. Prasamu ndelok aku iki kaya pandhe ngono ta. Kok dileloi linggis. Lah prasaku ngono iku. Oh, kawula nunggih nggih Gusti. Ora liwat pucuk pangestuku tanpa nono ya, Teh. Jaran dawuh panganan dika. Wah, wis ae. Ajaran dawuh pangandika. Tolo iki ya apa? Kon tumen ratu kon pakan Iki lho, jaran. Rek. Kok nek jange apa iku nek jange matur iku kudu nembang. Oh, nembang. Nembang sinom terus sinom. Kon. Sinom, aku iso. Sinom. Sopo manis kaya sirun. Sopo manis kaya Siti. Kon
gak cocok. Kayak sira. Mulane ta sing gelek nontok rek, kon iku bener jiwamu jiwa seni sing gelek nontok kesenian ta. Iki Apa ya? Gak kaya aku. Nggih. Iki lho delok ana patih matur nang ngarepe kersane ratu. Dari barat sampai ke timur menjajah pulau-pulau. Sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Ya. Wis dhisik ta. Kan iku lah pokok menyanyi dari barat iki. Encen iso aku ya iku. Kon niku patih ta taman kanak-kanak kon iki. Ya mbah kok mares ngono. Wis ta saiki ngene ya, pancene latihan ketoprak iki nek didik akeh gak iso ngene iki tambah gak enak. Ame golek sing iso. Iya kan golek bola sing iso. Sebab golek tanggap ketoprak iku gak iso disak-sakno, lek didelok wong sing pinter isini-sini rek. Wong pelajari awak Saiki dhewe. Kesenian iki dimajokno, ya. Tapi nek durung duwe pakaian naik luru plastik ditembak. Kono. Padahal nih kesenian kire kok. Kesenian Jawa Timur, Jawa Tengah iku padha ae. Sing penting saling apa jenenge iku Hormat pengertiane. menghormati. Ya, menghormati lan saling bergaul ya. Harga menghargai, cocok ya loh. Saiki sing penting kok belajar ketoprak nggo sure ae. Ngono. Saiki golek dhuwit dhewe-dhewe ae. Mas. Ngono ah. Iya. Kesangu ya. Iya, kisah. Iya durung oleh panjer. Iya. Masa? Durung. Panjer tok e kono niku. Ayo golek sangu dhewe terus meneng ngumpul budal bareng ngono ya. Ngono ya. Iya. Ya, iya. ya.